Karena agama dibagi dua, yaitu ibadah mahdhah kayak sholat dan ibadah muamalat kayak transaksi. Ketika ada orang di pasar, artinya orang-orang yang ingin memiliki sesuatu lewat akad yang sah. Dan itu bagian dari agama dan harus kita dukung. Lalu dari kajian Nabi ketika sahabat komentari yang mau kerja tadi, boyo gagahe ngono digo itikaf ora digo golek donya. Dari Nabi, halla taqulu kadzalik. Dia kerja juga untuk anak istrinya dan itu juga agama. Mencarikan nafkah juga nah ngono saiki agama ning kene yo menang, ning narukan yo menang, ning biduan yo menang. Go sing ngaji ya sedang beragama, sing transaksi ya sedang beragama. Jadi sing nunggoni cangkem-cangkem yo sedang beragama, paham ya? Kernat-kernat ya sedang beragama. Supir taksi sing ngalor gitu yo sedang beragama. Lan Nabi dawuh talaqul halal faridatun ala kulli muslim. Karena mencari halal adalah bagian dari far. Lah kenapa wong khawarij ora ngene iku? Wong khawarij gawe ajaran agama kaya mahdhah tok. Mulane dari Ibnu Umar ya rahum sirara khalqillah. Iku makhluk paling elek. Wong soleh tapi divonis elek. Karena solehnya bahaya bagi kehidupan. Paham? Soleh tapi bahaya bagi. Lagi sing dimaksud Kanjeng Nabi do maca Quran tapi Quran ora tok gulune. Berarti benar-benar kok diwaca tok, paham ya? Maca Quran tapi Quran ora tok gulune berarti benar-benar kok diwaca tok. Padahal jelas-jelas Quran pula sing ngendikan wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Fala tatahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yaumin di masuk. Ciri utama agama tetap it'am keimangan. Fakku raqaba merdeka budak. Nanti masalah kafarah kesalahan juga gitu. Fakafaratu it'amu asharati masakin. Wong nak salah melanggar sumpah wajib ngekei mangan 10 wong miskin. Nah salah akeh ra trimo 10 tapi sitina napa miskinan. Lalu kenapa hukum-hukum sosial ini dibunuh oleh orang khawarij? Hanya karena nglakoni ibadah mah. Mulane Sayyidina Ali terus duka Quran sing diwaca khawarij dijual. Quran iki wis ra iso omong. Sing ngomongno aku sing terangno. Maksud tempe ya Ali, lha yo Quran sing mbok waca lho kongkon wasin. Paham ya? Mulane saniki niku nggih kula nggih seneng misale Ramadan wonten darus Quran nggih kula seneng, wonten napa-napa nggih seneng. Tapi ulama tetap harus menjaga kestabilan. Aja sampai ulama katut-katut monis bocah kok ora melok darusan celek. Bocah kok ora melok istighosahan wong elek. Jangan sampai ulama melok-melok monis. Mulane misalnya desa mau istighosahan yo ulamae kadang melok nggo nunjukno nek iku sunat. Yo kadang ra melok ibadah ra istighosahan to. Ojo melok terus kriminal, paham yo. Ulamae lho. Paham ge ulamae lho kula bolak-balik. Nah kowe ora ulama ngaku ulama gak apa-apa. Paham ge? Sing penting konstitusi agama tetap nak sunat kudu tetap sunat. Ben untuk menjaga nak variasi kebaikan tidak sentralisasi di situ. Bahwa kebenaran tidak hanya tersentralisasi di situ. Nah, kalau nggak sering ngeronten, wong tenggen kulo sampai ngadil kena era kena. Kulo nggak kiai, wonten pondok ini dia perawat 30 dina gitu. Kulo mesti rata-rata pisan pindo. Gitu buatan lunga, gitu ngomong, gitu wong gerong, gitu buatan dele nih buatan gitu. Gitu ya. Supaya apa? Saya menjaga tradisi. Wong-wong awam sing sedang tidak terawih, ojo sampai dicap terus wong elek. Kasihan mereka. Meskipun sing ra terawih tau wis isin dhewe, tapi ora usah mbok cap napa elek. Jangan sampai ada kriteria baru tangga sing ra terawih mbok vonis fasik. Toh mereka nglakoni salat fardhu. Kecuali nasi ditinggal subuh saya isa oke kamu vonis fasik, sing ditinggal terima terawih kok vonis fasik. Iku Nabi cara sugeng duka, wong ninggal sunat kok divonis fasik. Itu bahaya cara konstitusi agama bahaya. Tapi kudu keramat loh, kowe ora terawih ora keramat bar. Itu lagi biasa, tapi kalau ikhlas artinya ya enggak punya kepentingan apa-apa kecuali menjaga konstitusi apa agama. Nggo nunjukno nak sunat tetep apa? Wong kula niku ngiyai mulai 2005, ngiyai resmi teng Narukan. Salat tahiyat masjid itu nek itu. Ya akeh orane timbang boten. Nggih kadang ono wae wong usil takok. Gus kula ora tau ora jelas takok masjid. Ya tak yo cangkem kiai bukan salat. Aku mulai subuh mulang Quran ibadah terus. Kowe sak dina-dinane ngurus sawah sapi. Bangkune seminggu pisan gak salat tahiyat masjid buangkune. Wong aku ibadah mulai melek sampai turu menang kiai. Ibadah seminggu pisan bangkune gak salat apa? Tahiyat apa?
Kulo niku sik ngenang hadis Aisyah, dari Aisyah, aku roh tenan Nabi seneng amal, tapi nak takut jaga fardu ngamal itu ditinggal. Ini memang ya begitu. Kita jangan sama khawarij. Ojo sampai kita jadi kaum napa? Khawarij. Ojo sampai kiai gagal kiai ini mergo poso Asyura ora. Kiai gagal jadi kiai ini mergo resep-resep ra poso. Ojo sampai banyak kiai gagal hanya karena gak nglakoni sun. Lho pomo kiai sak Indonesia di sini terkenal poso Rejab, poso Nisfu Sa'ban, poso Tasu'a. Wakil lho kiai sing gagal. Sekali ora diciri kiai elek. Berhubung ana kiai sing dua blek ra nglakoni, akhire gak apa-apa tetep. Dadi kiai sing saiki eksis barokah ku piye lha. Lho enggak. Umpama dadi tradisi tiap kiai duwise mesti foto tatu Asyura. Sekali kowe kiai kok ora. Kiai opo iki ora. Wah, berhubung ana sing nyali tetep ra foto. Butuh nyali lho, mesti ninggal foto butuh nyali. Ngawur. Lah ora butuh nyali piye? Kados pikir kula niku tatu Asyura wong awam wong paling ra gamane maca Fatihah ra iso poso. Piye gitu. Kene kiai nang ora apa? Butuh nyali lho. Lho kula mau poso kuat. Kula ora potongan kiai seneng mangan. Cuma nak ra poso aja terus kedung sangan, rong piring teh. Urip-uripe ana wae disaut. Tonggo-tonggo mari ngerti ya Gus, wae ora poso lae ora pati doyan mangan. Ora ini ra potongan rai donya, dadi aman. Oh, coba ora poso, iku mau bener Abdul Qasim Al-Junaidi nak ana tamu dekne ra poso iku. Bari iki biasa ra mangan meneh. Ora kok pepes kadung batal war. Kadung kok. Oh, samanya arah. Wah, ini penting kalau terangkan. Jadi kaum Khawarij itu soleh tapi bawa bencana. Iku ya rohum sirara khalqillah. Dari Ibnu Umar dianggap makhluk terburuk. Nah ini yang perlu kalau terangkan. Wa qala innahum intalaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Ini rumah nomor salah paham nih. Ini kita tegang malih. Orang-orang Khawarij ketika ana lafaz sing mestine nazalat alal kafirin diterapno alal mukmin. Niki rungono tenan sing ngaji niki. Sampeyan kepengin ketemu pangeran selamat. Niki sensitif tenan. Mulane sampeyan ra usah anut Islam mbek pakar-pakar ra usah, umumnya mbek partai-partai sing sok suci ra usah. Anut Islam mbek ulama sing waras. Paham? Ulama waras ciri utamane nak ngaji nganggo kitab. Wong ngaji mbek kitab mesti tawadhu. Wes kiai paling tawadhu lah, nak ngaji ra nggo kitab, cek tawadhu kula. Kula nggo kitab artine tawadhu karena saya tidak percaya sama kebenaran saya. Saya pakai riwayat sing sahihah ila Rasul. Lah nek ra nggo kitab gak percaya mbek pendapat dhewe. Mak ngomong sepane ra karuan jebule ngomong mbek pendapat dhewe. Agamane bahaya ta. Agama Islam wae Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nak ngomongno Islam ya berdasar hadisnya Nabi. Coba berdasar pendapat dhewe. Lah misalnya kasus ngeten, ini yang perlu dirungokno. Wong Khawarij iku maca Quran, tapi dekne ora ro asbabun nuzul. Sing ro asbabun nuzul lak Sayyidina Ali lan para sahabat. Misalnya ngeten iki sing nyata. Ali dengan Muawiyah itu sudah perang. Karena sudah perang berarti sudah saling bunuh. Kalau sudah saling bunuh jare wong Khawarij, Ali bin Muawiyah wis melo ayat wa mayaqtul mu'mina muta'am midan fajaza'u jahannamu khalidan. Jadi keyakinan wong Khawarij Ali yo finnar khalidan fiha, Muawiyah yo finnar khalidan fiha. Mergo mlebu ayat wa may yaqtul mukminan termasuk pembunuh orang mukmin. Memang bunuh wong mukmin itu dosa gede jelas. Tapi ayat iku piye wae dhisik iku digo ngritik wong kafir sing penggaweane mateni wong mukmin. Yo repot nang ngono. Lho umpama ayat iku berjalan sesuai kaya sing dipahami Khawarij berarti ya ngomong sing perang saudara iku finar kabeh. Zaman Hizbullah nglawan DITI padha Islame finar. Saiki TNI sing mateni GAM ya Islam finar. GAM sing Islam mateni TNI sing agama Islam ya apa? Tabuk finar. Paham ya? Lah wong Khawarij carane ngartekno ngoten niku. Mulane sampeyan kula ora ngertakoki tiyang. Gus wa mayaqtul mukminan artine piye? Ya wong sing mateni mukmin mlebu neraka. Tapi sing dawuh iku pangeran. Jadi cetakno artine mbak aku. Maksudnya pangeran piye wala pokoke apa ngendikan ngono. Mateni wong mukmin iku mlebu neraka selawase.
Lah nek ngono wong sing tau materi mukmin nang neraka selawase. Tapi pangeran ayat sak Quran tuh mulut surah ayat iku tok. Nah, semari kowe mari bingung kok diwaca sak ayat. Lah aku maca aku 30 juz. Nah, pangeran yang ngendikan kok wong sing tobat ya tak sepuro. Lah kok pangeran tinggal memperlakukan pasal berapa? Paham ya? Tinggal melakukan pasal berapa? Lha pancen lho, sing jawab meneh pangeran misalnya kanjeng Nabi sering jawab. Misalnya waman saraka waman zina binar, wong sing zina sing maling mlebu neraka. Tapi Nabi kadang jawab mangko la ilaha illallah dakhalal. Ya, misalnya kita dadi hakim mah bingung. Lah sing zina sing ora la ilaha illallah apa sing. Paham ya? Sing zina sing ora. Lah cara kowe kabar rezeki golek pasal. Tiga pasal mana yang dipakai? Lah nek pasal sing diko mangkola lelo dakhalal jannah ya wa inzara wa in. Lah pasal sing diko la zani kinaji wa mukmin wala syirku tarik kinasrik wa neraka sampe. Lah ngertakoki lah iya artine ya ngono. Lah terus piye Gus wong iki? Lah terus piye? Kan sing ngomong pangeran takon pangeran. Lah carane piye? Berarti kira pati para pangeran. Cara hubungan ke pangeran ora roh kok nebak kersane pangeran. Kowe carane hubungan ke pangeran ora roh kok nebak kersane pangeran. Wong aku sing roh carane hubungan ra nebak. Paham? Bahaya kalau ayat sing nazarat alal kafirin kemudian intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alalmu. Dan semua orang-orang soleh sekarang menjadi masalah karena begitu. Mulane kula dalam hal ini anti Wahabi. Dalam hal ini, kula nu rapati seneng ziarah kubur, meskipun meyakini sunat. Tapi nak darani kafir itu mesti kriminal Wahabi. Itu darani syirik mesti kriminal. Bagaimana mungkin orang dikatakan syirik sementara sing diwaca penawar syirik? Yaiku la ilaha illallah. Lho paling mestine wong ziarah kubur sing gecek-gecek muni la ilaha mbok aja dihukumi sirik. Ya hukumi wong nganggur ta apa lah wong prestasi. Aja hukumi napa? Ndak mungkin kan vonis sirik itu tetap halal kufar. Karena dulu orang-orang kafir nyembah berhala Lata Uzza, nyembah kuburan. Lah saiki wong Islam ra ngarah nyembah kuburan, wong diwaca penawar sirik. Bagaimana orang divonis sirik sementara sing dilapatno kalimatut tauhid. Mbok Wahabi yo mikir to. Sing dilapatno kalimatut tauhid, kok dilakoni sirik ku piye? Yaiku banyak ayat-ayat sing nazarat alal kufar diaplikasekno diterapno kanggo wong mukmin yo repot. Itu gale makna israf tadi. Saiki israf ku khitope ning sapa? Kowe di toko, ana cah cilik blojo entek 10.000. Jare kowe ya seneng. Jare mbok kowe karek sing ngomong sapa? Paham ya? Ana kiai disuwani santri melarat go gula 5 kilo. Jare kiyaine lomo, jare mbok bengok-bengok. Waduh. Santet dunya aku mbok ketuan kiaimu. Lho kula dadi kiai jujur. Kula nek anggere disuwani santri melarat go akeh ta apa. Jonggoku ya lho tapi keliru. Lah ora, kiai ini seneng ae soalé gula 5 kilo. Takono mboke bengok. Wong kake ya. Wis serap yo kan. Berarti cara mboke 5 kilo ku wis. Lagi ini nampa ya serap gula sak untuk 5 kilo tampa meneh ya. Lah takono santri kula niku nek sowan kula pusing perkarane kersa ta ora. Perkarane kula terkenal sak eling. Nek men sedekah nek eling kiai ini kadang-kadang kiai tapi aja peksa. Ya wiling-wilingan nang kiai wae apik. Nah ora blas sawangane kok santri ora kiai. Tapi nek keseringan sawangane kiai ini ora agama. Sawangane kiai ini ora agama. Ya ayo nompa ora mikir asal usule. Pak. Wae kula nek tak tiru kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak nampa uang ghanimah langsung dintek. Saya kira ana ora anane proposal iku. Tapi kudu langsung tek, ben ora ruwet. Ada ranang tek malah ruwet. Mulane Nabi be salat eling uang ghanimah ning omah balik neh mulai. Padahal sampai takbir. Kalau uang amanat harus segera diselesaikan. Jadi mulai disimpan di pribadi kowe ora oleh akeh-akeh mari napa?
Isra. Mari apa? Isra. Lah tiang-tiang Khawarij cara berpikir ngoten karena dia meyakini sharihul ayat wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan. Ali sudah pembunuh karena perang. Muawiyah juga sudah. Dia kepinar kabeh. Dia ini gak sadar, monis wong mukmin finar bagian dari kriminal. Lho saiki kowe monis wong ning kuburan kafir, lho ora kriminal. Wong dawe Nabi wong sing nyeluk dulure kafir, faqat ba'a bi ahaduhuma. Nak tepak ya sing kafir dekne tenan, nek sing ra tepak sing ngomong sing kafir. Jadi 50-50. Jadi tuduh-tuduhane mbek Wahabi wong Islam 50-50. Nak tepak ya pancen sing ning kuburan kafir tenan. Nak ra tepak sing nuduh kafir. Pilihannya mbek tok. Jadi nuduh kafir padha mbek nuduh zina. Aku nuduh zina Rukin, nak tepak ya Rukin kudu dikhat. Nak ra tepak aku kena hadul qadha. Gak ono pilihan, mbok ikut tok. Paham ya? Mulane kalau nak nuduh Rukin ora jelas iku ora ono hisabe. Lah ora ono apa? Ora ono hisab. Nek gak Mustafa wong piye ya Islam ora kita. Ora ono hisabe. Paham ya? Kesalahan-kesalahannya Khawarij itu bahaya sekali karena intolaku ila ayatin nazalat fil kufar fa'ja'aluha alal mu'min. Lana wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan kok berlakukan secara umum Ali yo kriminal, Muawiyah yo kriminal, semua khalifah pemimpin Islam yo kriminal, semua TNI yo kriminal. Kok GAM yo kriminal lho. Lah perang ning negara Islam mesti saling bunuh mbek wong. Perang di Irak misalnya Kurdi mbek kelompok Saddam ya padha Islam. Misalnya orang termasuk golonganku wong sing ngeneng wong mukmin 3 dina, kiai neng-nenge tahunan. Ora trimo 3 di. Paham ge? Wong kamar iso neng-nengan. Kulo budino to SMS ke arena napa? Mutamar. Mulai doakan sampai apa ya aku ge enak. Ya doakan semuanya baik-baik saja. Ayo sing kompetisi wong sing kula kenal kabeh. Tugal guru kula, tugal keluarga kula kompetisi. Kabeh Gus dongakno pangestune jabe muga-muga ora ono apa-apa donya ngene iki. Malah niki sampean kopi ya, terutama anak-anak yang sering belajar beberapa mazhab. Bukhari ini sampean kopi jadikan dokumen. Dan itu bahaya sekali kalau ada ayat nazarat alal kufar faja'aluha lil alal mukminin itu bahaya. Kalau di Quran tuh ayat rata-rata dulu ya alal kufar tuh, yang dikritik itu dulu orang kafir. Kecuali jelas-jelas ya ayyuhalladzina amanu udah bisa begitu. Wong wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan saja, orang kafir saja ada yang diterima tobatnya. Wong Nabi nate guyu ngakak-ngakak, ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah kenapa jenengan guyu ceria?" Aku iku kudu guyu be rahmate pangeran. Lah kok ora piye? Wong pembunuh mbek sing mateni kok ning swarga wong loronan dari jagongan. Jadi. Lah kok saged? Ya hadal qatil. Misalnya kayak contoh yang nyata Wahsy bin Hamzah. Hamzah dimatikan secara sahih, dibunuh secara sahih. Tentu Said Hamzah filjan. Kamane ngopi happy ning swarga. Said Hamzah wis santai ning swarga. Wahsy bar mateni Hamzah tobat. Terus dia sebagai panglima Islam mateni Musailamah al-Kadzdzab. Ganjarane ndekne yo fil jannah. Jadi Wahsy bin Hamzah sampeyan ngopi ning swarga bareng. Lho wong contoh Wahsy bin Hamzah wae ora iso mlebu wa mayaqtul mukmina muta'ammidan fajazau jahannam napa? Karena pasal yang di Quran ada hanya ayat itu juga ada ayat waman tabah, paham ya? Ngoten. Tinggal nanti dijerat pasal berapa ngono mulai pasal kan. Paham ya? Mulane tak omongin kancaku lha iya iku masalahe ki apal sak ayat iku tok Quran 30. Iku Quran 30 juz mau sakmene. Lah ngono nek HP polisi sakmene ora golek pasal orang tuan. Quran 30 juz e pasale akeh. Padahal KUHP luwih napa gur? Gede. Mau pasal entuk. Mesti lapor masalah malah kena pasal pencemaran nama baik ora pusing. Lah ini pasal akeh. Napa? Paham ya, tapi ya enak lah. Ya artinya kowe nak memahami Quran iku ya sadar. Wong ning kepolisian ono ngono, umumnya ulama roh pasal akeh. Artinya kan tidak semua yang terjadi qatilul mukmin, tidak semua pembunuh mlebu pasal wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan. Jangan-jangan karena tobatnya sudah benar, dia mlebu pasal sing mantaba gitu, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Sama orang zina itu diancam neraka, tapi jangan-jangan dia pezina yang sudah mlebu pasal mantaba gitu.
Lah saiki misale wong melaporkan kejahatan ke kepolisian, nah polisi sedang baik hati dianggap saksi harus dilindungi, paham? Nah gak berbaik hati, pencemaran apa baik. Lah, tapi pangeran kan gak polisi toh. Masalahnya kan tetap mesti bener, paham nggih? Artinya sampean ndak usah khawatir, ndak usah melok nebak-nebak itu, nggih, ndak usah melok napa? Nebak. Engko dadi khawarit, nggih, engko dadi napa? Khawarit. Mana sing enak nganggo bentuk masdar, ngendikane ulama sing enak urip nganggo bentuk masdar, bentuk kata kerja, kata sifat. Misalnya ngeten ditakoki, Gus wong iku tukang zina ngene-ngene hukume piye? Ya soal zina iku dosa. Zina kancamane neraka. Berarti wong iku ahli neraka, ora muni wong iku kok zina kancamane neraka. Lah nek wong iku piye Gus? Lah wong iku ora zina tok dene kok la ilaha illallah barang repot kon hukum iki. Lah nek iki kombinasi manjana divonis neraka tapi mangko la ilaha illallah ada kolal dan lah sing zina kok la ilaha illallah. Lah malaikat agak diajari pengiran ya pusing dong hukumi lah. Orang yang sama punya status B. Pokoknya bodoh ke wong iku. Sing tahlilan iku sing zina repot. Motor lain apa tahlilan? Ya biasa tahlilan wong ora tahlilan yo muni la ilaha illallah. Bari ku gedak-gedak ning ikhlas repot to. Yo ben kono terserah pengen. Mulane dari kitab-kitab dhisik wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun. Wong mati ora wis mbah kono pengen. Paham ini ben sampean ngertos ya. Dalam kehidupan nyata polisi bisa gitu. Padahal polisi itu bisa salah, bisa benar. Tapi institusinya tentu kita butuhkan. Institusi kepolisian. Apalagi Allah. Ya terserah apa mengenakan pasal berapa Quran dawuh pangeran kok sing nerapno kowe. Sing nerapno sing gawe, sing dawuh ben ngono. Lah kira sampe lah. Kalau mulane kaya aku mbek Ruhin ngeten iki terserah pangeran. Kayak Ruhin iki kena pasal ngaji apa pasal ninggal anake bengak-bengok. Paham ya? Ya karep pangeran kok takono Gusti kula kena pasal opo. Misale wong-wong nganggur sering sowan kiai, kena pasal seneng ulama apa kena pasal menghindar istri. Terserah pangeran. Paham ya? Wong ora betane ngomah, senengane sowan kiai. Kiai iki GR bangsane seneng kiai. Dibule wong nganggur menghindari istri. Lah kok terserah pangeran, kena pasal seneng kiai apa pasal? Muni Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wa rasulan ya wa yasabbuhu ka wa yuhammiduka yukabbiruka wa yaqulu Allahu akbar wa rasulan ya wa yu'allimuna tasbiha wa tahmidika wa tahmidaka wa tasbira fanta ya wa subhanaka Allahumma wa bihamdik adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika midada kalimatik fanta ya wa lakal hamdu bis samawati wa bil ardi wa bil umasita min syai'in lakal hamdu ya Allah idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu hatta tardo ya Allah ya haqqu ya samad ardina bima minka ilaika wa bika ya Allah hatta nakuna mardina intak wa ma'sumina min intik wa mahmudin wa mutadarikina bi rahmatika wa ni'matika ya Allah hatta la naqa'a fi wadil halal ya Allah tub ilaina innaka antat tawwabur rahim Rabbil firdi wal walidina wal masyayikhina wal mu'allimina walidawil huquqi alaina waliman ajra fiha ya Allah hadal khaira fiha sa'a wa fiha Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa Muhammad wa ala alihi wa sallam subhanallahi rabbil izzati amma yasifun salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.